Bersih. Nah, punten dong ya? Nggih. Okay. Lah kados kasur ngoten niku. Nggih, dugi. Sing berwajib. Oh, alhamdulillah. Dadi koyo. Nggih, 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 nggih. Ngapunten lho. Saestu ngapunten. Nggih, Pak. Nggih. Soale sing kae ditempati lho ada kasur perlengkapan. Oh, niki. Rak, rak piring, nggih. Nggih. Lek pakaian sing jelas ya iki. Kita jumpa lagi ya dengan saya Tiga Liga nih. Kali ini saya berada di Huntara ya Lur. Nah, posisi Huntara ini kayak gini di sini. Sekarang banyak yang ditempati sekarang. Pak. Salam. Assalamualaikum. Salam. Pun dangu Pak tempat ini. Kita sih niki. Oh. Nembe niki. Nggih. Anu saya pun di sini. Kacar kuning. Oh kacar kuning ya, kacar kuning. Nama ini sini? Pak Suliati. Pak Suliati, ya. Lae A 2 ini sebelah pun dia. Sini? A 2 Niki A 5 niki, ya. Ge. Niki A 5 Bukan tepang loh. Blok-blok ya. Lae niki blok F 5 ya. F 5 12 Oh kacar kuning. Kacar kuning. Kacar kuning. Oh sebelah curah kobokan itu, ya. Saler ini. Cak lere, ya. Enggak ada curah koboan blok mriko nggih. Nggih mriko, blok A. Blok A. Sa keluarga mriki sedaya nggih. Namung kali cucu. Oh, kali cucu. Wong keluarga niki meninggal ten pengungsian nih. Oh, pengungsian. Nggih ten Bali desa. Bali desa mriku nggih. Menanggal niku nggih. Nggih. Sakit napa, Pak? Mboten semerap menawi nggih kaget. Nggih. Saking anu nih. Nggih. Ya Allah, ini Bapak ini dari Kajar Kuning. Kajar Kuning. Dari Kajar Kuning, Lur. Baru ditempati hari ini nggih. Hari ini. Nggih. Asale nggih wonten nggih pengungsian mriku nggih. Nggih. Kula niki wau itu nggih curah kobokan mriku liwat mriku Kajar Kuning terus teng Gunung Wayang barang niku ya dolin-dolin. Ngeten iki lek nempati gratis napa ya napa, Pak? Dan seberat nih. Gile, gile anu gratis, gile lampu-lampu nih, gile usaha kiamba. Oh, amprah kiamba ngaten? Maksudnya gile bayar, bayar kiamba. Gile meteran bulanan kan, itu tergantung awe dewe make. Tatus, tatus ngaten ini kan bayar lah. Gile, bulanan nih, ngaten bulanan nih. Namun sementara sih mungkin bayar. Gile pirang bulan ngaten gile. Asal blok mriki. Monggo pina, Nak. Nggih, nggih, nggih. Iki ya wis rumpute wis kae tanu. Wis kacang nggih. Bapak ini baru nempati rumah ini, Lur. Mriki. Ya Allah, nggih, nggih, nggih. Mriki mawon, Pak. Dalem. Kula Malang, Pak. Malang. Nggih. Nggih saking namung video wawancara-wawancara teng tiang-tiang sing anu ngeten iki. Oh, iki ana tempat sampai. Amit ya, Pak, nggih. Kali nganu perlengkapane ngeten iki. Bapak ini di F512. Baru menempati. Sebelumnya di menanggal di pengungsian. Masuk terus disuruh masuk. Nggih nuwun sewu lho, Pak. Monggo, monggo. Tasih. Niki mbetok ki ambek nggih kados kursi anu. Wonten nggih pun mriki. Oh, wonten nggih. Pernah. Kadang lebeti rek. Nggih, wonten kursi. Ngapunten lho nggih. Nggih. Lah kados kasur ngoten niku. Nggih, dugi. Sing berwajib. Oh, alhamdulillah. Dadi koyo. Nggih, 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 nggih. Ngapunten lho. Saestu ngapunten. Nggih, Pak. Nggih. Soale sing kae ditempati lho ada kasur
perlengkapan niki rak piring nggih nggih pakaian sing jelas ya iki iki saestu ngapunten nggih iki toilete ning ngene tapi iki niki dereng di tabel dereng asal tabel iki oh ngoten iki rumane digawe lur. Amit kalau tak tengok kencing sakit tak? Iya, lek mawon ini rada berantakan. Nggih, wong dereng mantun nggih. Nah, iki pawon-pawon ini lur. Luas nggih, Pak? Nggih. Kompor yang perlu dipakai. Nggih. Tapi disukani nggih? Sukani. Oh, kompor anu disukani lur. Eh, disukani. Dikasih. Keadaannya begini. Oh, sing dipian sing arep tok niki nggih. Nggih. Niku anu hard plate sing iki. Oh, nggih, hard plate. Nang tugelan. Tugelan. Nggih, mboten terima wae. Nggih. Wis dikai alhamdulillah. Pun mboten kira-kira. Nah, ngoten lho. Disyukuri ae. Ya. Nih kursi barang wis dikai. Wis kari mlebu tok gampang. Dateng kacar kuning niku rusak nggih griya sampean. Napa yen napa? Lah griya kula namung adake. Sing rusak niku adap samping dari ngajeng. Ngajeng nggih. Nggih lek wawon kali kandang-kandang telas. Telas. Waktu niku ngrumat napa, Pak? Mendo. Mendo. Nggih. Tapi mboten ical. Mboten. Alhamdulillah. Kan kata sing ical dirosi nggih waktu niku nggih. Curakoboan katane ical. Nggih, curakoboan. Pitik, sapi, wedhus dirosi ngaten. Nggih, Pak. Wis salah wis kesusahan tambah anu. Tambah. Ala mudi ya. Kula wajak, Pak. Oh, wajak. Kula ge asale ki mana? Oh, asale Malang Pundi, Pak? Malang Panjen. Oh, Panjen. Panjen niku ndi? Ngajum. Oh, Ngajum. Oh, ternyata Bapak ini dari Ngajum, dari Kota Malang. Tapi mun dangu wonten mriki nggih. Nggih, tasik. Tahun 65 65 tasik waduh lagu rada yang lahir wan iku 65 65 cuma aku lo dari kemauan 65 niku nggih saya ingin terapas bro gang tuwe kakean pikiran bro wonten langsung teng Kajar Kuning niku nggih ten Jurakoboan asale oh Jurakoboan terus omah-omah ten Kajar Kuning nggih Jurak apa? Ini rencananya hari ini kabeh. Itu ya. Ya, itu sebagian ini. Gaya nopo yang aja nih. Penghasilan itu gitu. Oke, tapi dari santen nih. Gaya santen langsung. Langsung. Nyambut kayak ini rono. Oke. Malah omanya malah kayak kenang-kenangan. Ini mereka kan listrik, setelah kan diputus. Putus itu ya. Oke. Rati putus ya, aku malah tinggal niai. Tapi yang ditambah kan masih tidak nih. Iya. Cuma ada yang hubungan kan itu yo. Atas kata nih kan, maksud. Iya, sing blok masjid begitu. Kayak sing blok kiran, batu nonton kayak. Batu nonton. Aka sing mati nih kurbannya, sing kata kan di sing blok kiran nih. Gino boleh termasuk yang gedung saya nih. Iya. Cerot yang anu nunggu pas-pasan, gak anu wong pun berikan mau. Taruhan gak? Gak mau. Corong itu nih, namun patus pekerjaan. Nah, tenang. Siapa anu? Langsung lo gak percuma. Apa biasa ya penggawean ini kau naik nyebut kain? Iya, kita las. Nang gak? Kecuali ini gila kita sih. Ombo nih. Nah, ngotot. Pun neten pantas sih. Gak. Anak kau naik nyebut masih nyebut kayak asli nih gak was-was. Gak. Ngendong dede ya sebelah kan bingung. Bingung. Turu ya ra tenang rupane tinggenan kan ngoten apa iki. Nggih. Kulo Kajar Kuning matane masjid niku. Matane masjid niku nggih. Itu lembong. Itu lembong. Pas ilangnya telan. Nggih. Nang terlanggar. Nggih, langgar. Perlengkapane total lampu ono. Siap kali ngendani tok.
cuma dereng mlebet sedoyo. Dereng njenengan. Nggih, kurang luwih tak kasih sekawan atus menawi. Perkiraan sekawan atus. Sekawan atus kakak. Kakak. Lan iku meliputi surat toboan, kajar kuning, kamar kajang, kampung renteng. Kampung renteng. Totalnya kan? 1900 piten. Totalnya, 1900 kakak. Nggih. Totalnya. Totalnya. Oh, mejane apik, Lur. Meja kursi ini kayu. Ya ini buru cepete kan ngeten iki nggih, Pak. Nggih. Masih pemerintah dhewe ya. Wis ngira-ngirakno masyarakat. Iki wis kari noto ngeten. Ngeten iki nggih dugi mriku nggih. Nggih. Niku gendut lho. Mboten saged moro wis nyacak. Ya percuma iki. Saning-saning dianu. Madu kula. Lah nggih. Iki iki ya. Niki nggih tasih anyar niki nggih. Nggih sareng niku. Oh sareng. Sareng. Oh. Iki jurang koboan. Oh, Mbak niki jurang koboan. Nggih wonten dhek pengungsian pinten wulan, Pak? Mulai saat iki. Kenapa bulan? Sempetan-petan lo asli nih. Aduh, dia pun koyo-koyo waktu jauh yang itu lu koyo. Nah, ya. Jadi mau ngungsi. 8 bulan. Oke, alhamdulillah. Ndang oleh oman, ndang. Wis ndang nyambut gawe maneh, ndang. Nggih. Golek mepe-mepe maneh gampang kan ngoten nggih. Semulai nol male kan dugi-dugi nggih gampang kan ngoten. Bukan ada nanti juga aku buat kajar kuning. Kini aku tenang dulu. Kita sih pindah nih. Kita sih pindah nih. Mahar terbesar. Tapi kuwata sing niki wau nggih kadang bisa kumriko kan kuwata. Anyar-anyar kula nang ngerti ya. Ya demikianlah, terima kasih. Kalau ada salah saya minta maaf. Bila suka silahkan beri komen, share, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh nggih, Pak. Pun kula matur suwun nggih. Sami-sami. Informasine nggih. Nggih, sami-sami nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hari ini ya juga baru lho yang sama. Nggih, menawi mriki malah kedel. Nggih, matur suwun, Pak.